yento tanpa kowe mono uga ora bakal ngringkeake. Oh ngono. Semune Kakang Abimanyu iki maido kelawan aku, ora gelem kacondokan sing jenenge Wisanggeni. Ya wis. Ing batin iki yektene aku mung ngelek-elek, mung kepengin rahayu kabeh para putra Pandhawa ning parandene. Yen to Sanggeni ora dianggep ora apa-apa. Ora apa-apa, aku lunga saka klongko ati Kyai Wisanggeni. Walah. Aja diketuni lungane Sanggeni. Angka Wijaya ngger kula. Kula wonten dawuh Prabu. Ayo mara gage tak wejang aji panolaking durga kala ngger. Monggo kula dherekaken wae. Golek papan kang sinengker. Dimas. Dimas Sanggeni. Yang luning gadung Dimas Bayu. Lir kaurksan Indoke Solkar. Sosok panggraing Gusti. Haji Manyu Mandeko. Jagat Dewa Bathara kiniyo kahanan ana ing ngaramarta iki malah samsaya ruwet. Tut, aku tak lebuleng wae, tak turu meneh. Kowe arep ngopo, Kakang? Lebuleng. Aja. Mbok aja piye to? Yonto Seno. Kenging ngopo jeneng sira duwe panemu kaya mangkono? Ora dhewe to iki mau. Prasetyaning para putra Pandhawa kuwi dadi siji ora pilihan. Iya, pancen bener. Nah iki mau wis Sanggeni duwe panemu dhewe si Abimanyu malah dijaluk wong Resna. Tegese klakon dina iki Gatotkaca Antasena piyambada karo Kakang Pancawala nganggur. Kakang Antasena ora nandha gawe. Ya to, mulih wae ayo. Kusik Yai. Bisa wae Wa Prabu Kresna duwe panemu kang beda. Duwe kekayuan kanggo putra Pandhawa Yai. Nanging Kakang yen to ndak waspadake Rawewa Kresna sajak nyubriani bener apa kang dadi kandhane Yai Wisanggeni. Yen to dipetung wektu dina iki para punden Pandhawa ramapan ana ing praja Ngamarta. Sejatine mono tangeh lamune yen to Kresna cecaketan kelawan para Pandhawa. Mula aja kendurasamu malah keporo ayu ngawat-awati kahanane Abimanyu. Iya. Mangono to. Kowe yo jumbuh karo rasaku jebul to. Yo tak kira aja kaduan karo Abimanyu karo Sanggeni. Ayo ora sandadak kesuwen Kakang. Sanggup to kula. Dawa to ayo. Ayo. Ngawat-awati timba Sanggeni karo Abimanyu. Ayo lumaku kondisi ilaku Kakang. Ayo Rut. Thank you.
saya manengah Raden Abimanyu Denya Kinanti Prabu Sri Bathara Kresna nguduni jejurang angin gawe gunung samanten sampun pantok ing sukuning gunung Imawat dadya kanggek lan parisang bagus daya-daya nyuwun priksa dumateng ingkang wa kadiparan pamisi ing ati nuwun sewu wa Prabu piye Abimanyu anggen kula nderekaken lampah paduka kula kinten sampun tepih ngantos dumugi wonten ing satengahing alas meniku pramila wa Prabu monggo enggal-enggal paduka menika paring aji kawijayan kinarya sinar Abimanyu jenenge wong golek aji ki kudu sabar kowe ki bejo lho pun wa gelem mejang ayo dibacotake meneh mau Prabu lho ana apa meneh Ananging kula menika ngrumaosaken mboten sekeca. Monggo wa Prabu. Benjang kapan paduka paring aji kawijayan sirnaning angkara murka. Dadi kowe sajak cubriya ngono. Tak jarwani Abimanyu. Wong mejang aji kuwi kudu golek nggon sepi. Kudu golek nggon sing sinengker. Ora ana mejang kok ono pasar mejang kok ono nggon tontonan campur sari ora ono ngono lajeng kersa paduka kados pundi wa Prabu golek papan kang wingit mula gen bisa jatmika nggonku mejang ngono kowe lah dalah iki pancen wis tekan alas yo yo yen ngono bakal tak sembadani ngger Abimanyu moro gage ngeningno ponco ndriamu sawe goeng diri sio goeng gati ponwo bakal mejang aji panulaing durga kala ger luningi sendiko mangis toa gendau wo Prabu gage mapan apa wis siaga tak mejang sampun wa Prabu Abimanyu kula wonten dawuh wa Prabu kowe samekta tenan sampun wa Prabu kowe wis siaga tenan sampun wa Prabu. Ning. Kowe tak apusi Abimanyu. Abimanyu. Moro gage waspadakno sapa ingsun iki waspadakno Abimanyu tesmak bathok mripat mloro ora bisa ndelok waspadakno aku dudu Kresna nanging nata tunggaling maloya dewa srani aku wis memalaning rat gelah-gelahing bumi panusmaning janji laknat kowe dewa srani nyata jeneng sira iku wis cidra laku colong laku
anggonku marang para kadang putra Pandhawa. Ora edep kang baku putra Pandhawa kudu mati dina iki, Abimanyu. Prabawaning ratri oh sasatur amanjer ka Aglaring
Cakrawala Krama Dian Abimanyu Ketaman Pusaka Jala Sutra Tampang Kencana pusakane Prabu Dewasraning Negari Tunggul Malaya tambuh-tambuh lakone baya urip baya sampun pecah angpasi neng wau kawusun anta genta sing kang tinarita samono swanti angancik gara-gara goro-goro goro reh ka kiri-kiri orek bumi prakempito padul mengambak-ambak udan dersawar lesus pinusus kumucak mawetu gelap kawas condro dimukokin buru-buru susu mamburat angam boro loyo sirpengolak sirnaning kang goro-goro datan katyo poro puno kangen.